Sallu ala sayyidina Muhammad Salli wa sallim daiman ala Ahmad Salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada salli iman ala ahmad salli wa sallim da iman ala ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada iblis aran azazil zaman kunane iblis aran azazil zaman kunane kumpul malaikat koyo banggedene kumpul malaikat koyo banggedene salli wasallim daiman ala ahmad salli wasallim daiman ala ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada nuli iblis mangkang dawuhe pangeran nuli iblis mangkang dawuhe pangeran akhire ketundung banjur gentayangan akhire ketundung banjur gentayangan salli iman ala ahmad salli wa sallim daiman ala ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada iblis banjur sumpah ing ngarsane Allah iblis banjur sumpah ing ngarsane Allah arep nasarake ing para manungsa arep nasarake ing para manungsa salli wa sallim daiman ala ahmad salli daiman ala ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Allah angendika sira jalan raka Allah angendika sira jalan raka bareng karo wong kang katut kudonira bareng karo wong kang katut kudonira salli salli
إيمان على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أخرج الناس من الظلمات إلى النور والصلاة والسلام على سيدنا محمد السائق إلى النجاة من الجور وعلى آله وصحبه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Dumateng arsanipun para alim, para bapak kiai kang estu, kita basa takzimi, kita mulyakaken lenggah wonten enjing menika panjenenganipun al mukarrom Bapak Kiai Jamal SPDI minangka sesepuh kula lan sedaya wonten ing dusun Kanggotan lan ugi para alim sanesipun, para bapak, para ibu, para jamaah pengawasan, jamaah ziarah Jumat pagi ba'da subuh. Sedaya kemawon ingkang estu kalau tresnani kalau hormati rahimakumullah. Alhamdulillah pada subuh menika kita saged sareng-sareng makempal wonten ing menika majelis sak perlu kita sareng-sareng talabul ilmi, kita sareng-sareng padus ilmu wonten ing saat menika. Enjing menika kawula badhe ngaturaken inggih punika termasuk ing antawisipun ngamal-ngamal kula lan sedaya ingkang badhe nangkis dhateng pitakonanipun utawa siksanipun malaikat azab. Nah niki anggenipun ngendika niki kula padosaken utawa kula cuplekaken nggih punika nyadong berkah saking panjenenganipun Imamul Ghazali. Dipun dawuhaken ngeten. Waqala Ka'bun Imam Ka'ab menika dawuh, "Idza wudiyal 'abdus shalih, idza wudiyal 'abdus shalihu fil qabri ihtawshathu a'maluhu shalihah." Nalika seorang hamba, nalika kawulanipun Allah ingkang soleh, nalika wonten tiyang soleh dipun salehaken wonten ing kuburanipun. Dados tiyang soleh pejah njut dikubur. Menika ihtawshathu a'maluhu shalihah. Ngamal-ngamal sing soleh, ngamal-ngamal sing bagus niki badhe ngepung, badhe dekati utawa nyedhaki ngubengi dhateng mayit kala wau, tiyang soleh kala wau. Rupinipun menapa ngamal-ngamal ingkang soleh kala wau? Ing antawisipun inggih punika as-shalatu was-siyamu wal hajju wal jihadu was-shadaqatu. Ngamal soleh sing rupane salat badhe ndugeni dhateng mayit kala wau. Poso badhe ndugeni, jihad berjuang, sedekah badhe ngupengi dhateng mayit kala wau. Qala fataji'u malaikatul azab. Imam Ka'ab lajeng dawuh, malaikat ngazab lajeng dugi. Malaikat sing tukang siksa menika ndugeni tiyang saleh kala wau. Minti bali rijlaihi. Saking arah inggih punika sikil kalihipun ngabut kala wau utawa tiyang saleh kala wau. Fatakulu sholatu ilaikum anhu falasabilakum alaih. Gandeng tiyang menika nalika ten ngalam dunyane nindakaken salat, salat menika dugi. Salat menika saged ngendika, wahai malaikat, sampean ampun nyedhaki tiyang menika mboten wonten mergi kagem panjenengan. Faqat atola bil qiyam lillahi alaihi ma. Tiyang menika nalika wonten ing alam donya sampun nggih menika ndawakaken utawa sampun ngadeg ngangge suku kalihipun inggih punika kanthi nindakaken salat mung krana Allah Subhanahu wa taala. Fayatunahu min qibali ra'si. Gandeng tenriku dipun tangkis dening salatipun ngamal soleh sing rupane salat nyelametke dhateng malaikat siksa kala wau. Malaikat kala wau ndugeni saking arah sirahipun. Saka sikil ora iso parani lewat sirahipun.
Gandeng tiang menika ten ngalam dunyane nindakaken poso Ramadan, fayaqulu siyam. Poso Ramadan menika saged matur, saged ngendika. La sabila lakum alaihi. Hei malaikat, ora ana dalan kanggo panjenengan. Monggo mang jenengan mang sumingkir, ampun nyedaki dateng tiang soleh menika. Faqat atau lazum aulillahi fi dari dunia, wong menika tiang menika sampun memanjangkan utawa sampun dawaaken inggih punika nglakoni poso kanthi direwangi ngelak mung krana Allah Subhanahu wa taala. Nalika wonten ing alam dunyane nalika Ramadan piyambakipun menika nindakaken poso Ramadan. Fala sabila lakum alim. Mboten wonten mergi kagem panjenengan malaikat nek badhe niksa dateng tiang menika. Bayu tunahu mingki bali jasati. Saking sukunipun pun saged, saking sirahipun pun saged. Didukeni lewat jasadipun, lewat awake. Badhe disiksa. Gandeng tiang menika nalika sugenge nindakaken rukun-rukun Islam ing antawisipun haji, haji lan ugi berjuang. Haji lan jihad menika bakal ngendika, bakal nangkis dateng malaikat azab kalau ilaikum anhu faqad ansoba nafsah wa atngaba badana. Malaikat nyun sewu, monggo panjenengan sumingkir saking tiang menika. Tiang menika sampun ngerkaosaken awakipun. Wa hajja wa jahada, sampun tindak haji, sampun inggih punika jihad lillah krana Allah. Fasal wasabila lakum alaihi. Boten wonten mergi kagem panjenengan malaikat nek badhe niksa dateng tiang soleh menika. Akhiripun dipun napa fayak tunahu min qibaliyadai. Malaikat sing badhe niksa kala wau tesih mawon badhe niksa dateng mayit kala wau. Ndugeni lewat asal kalihipun. Nah, tiang menika napa? Nalika ning alam donyane sedekah. Sedekah niki matur. Sedekah niki saged matur. Kufu ngan sohibi faka min sodakotin khojat min hadaini liyadain. Yaiku nyegao malaikat ngan sohibi faka min sodakotin khojat min hadaini liyadain. Pirang-pirang sodakoh sing metu seko astane mayit mayit menikau tiang soleh menikau. Sehingga tumibo wonten ing kekuasaanipun Allah. Sodakoh krono Allah ibtiho awajih mung krono golek ridhanipun Allah. Fala sabila lakum alaih. Orang ana dalan kanggo panjenengan malaikat menawi panjenengan badhe niksa dateng tiang soleh menika. Dados ngamal soleh menika badhe nyelametaken. Rupane napa? Salat badhe ndugeni, poso Ramadan, poso Senin Kemis, poso-poso sunat badhe milujengaken. Termasuk ngamal ibadah haji berjuang lan ugi termasuk sedekah badhe milujengaken dateng seksanipun malaikat kolawau. Qala fayuqulu ghani antib tahayyan wa tibta mayitan. Lajeng Imam Ka'ab dawuh dingentikake dateng napa menika dateng tiyang saleh kolawau. Hani antib tahayyan, kepenak temenan napa bagus sira uripmu sugengi lan napa nalika sedane sawenian ya termasuk wong sing bagus, wong sing kepenak. Qala wa ta'tihi malaikatur rahmati. Akhiripun didugeni malaikat rahmat, malaikat sing napa menika penuh kasih sayang. Dados malaikat sing tukang azab kala wau pun boten saged, malaikat rahmat niki teko, malaikat rahmat. Fatuf rasulahu firasanil jannah. Tiang soleh kala lajeng dipendhetke, lemek sing lemek menika saking lemek-lemek ibun suwarga. Wa tisaron minal jannah diparingi kemul-kemul saking suwarga. Wa yufsahu lahu fi qabri madabasori lajeng dipun jembaraken. Ngalam kubure dijembarke sak pendelengane mripat. Dados sewiyar sanget, jembar sanget, mboten sumpek. Wa yutabi kintil minal jannah lajeng dipun dugekaken inggih punika kacu saking suwarga. Niku ing antawisipun napa menika tiyang menika menawi anggadhahi ngamal-ngamal ingkang soleh utawa ingkang sae. Fayas tadi u binurhi ila yaumi yab'atsullahu min qabri. Lajeng dipun napa padangi kanthi nur, kanthi cahaya ngantos dumugi Allah mbangkitaken tiyang menika saking alam kuburipun sak jung tekan sok dina kiamat.
Mila mugi-mugi ngibadah kula lan panjenengan sedaya baik menika posonipun, salatipun, sedekahipun mugi-mugi katampi wonten ngasanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Nikilah untungipun dados umatipun Rasulullah ingkang nindakaken dhateng dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam derek dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Bayanu adabi qabri wa as-su'ali mungkarin wa nakirin. Sakniki mertelakaken tentang siksa kubur lan pitakone malaikat mungkar nakir. Nek siksa kubur piye wonten? Nikmat kubur nggih wonten. Kula lan sedaya sing disuwun nggih paringi nikmat kubur nek sowan ing ngarsane Gusti Allah. Lah, qala Barok ibn Azib, panjenenganipun Barok bin Azib niki ngendika, kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajulin minal ansori. Kita para sahabat Barok bin Azib medal utawa miyos bareng kalian Rasulullah wonten ing janazipun janazahipun tiang kakung setengah saking sahabat Ansor. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabri. Lajeng Kanjeng Nabi lenggah wonten ing dhuwur kuburanipun sanding kuburanipun tiang Ansor kala wau sahabat Ansor kala mungkisan roksahu. Kanjeng Nabi ndingkluk akan mustakanipun. Lenggah wonten ing sanding kuburan kanthi ndingkluk lajeng Kanjeng Nabi ndonga. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Ya Allah, kula nyuwun dipun reksa saking siksanipun kubur. Lindungu ngantos kaping 3. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, para sahabat, innal mu'mina idza kana fi qibalinal akhirati ba'asallahu malaikatan ka'anna wujuhahum syamsu ma'ahum hanutu wa kafanu. Wong mukmin kuwi sahabat. Nek wis nenggon arah-arah nuju marang akhirat, wong kuwi nek arep mati, wis nuju marang arah-arah akhirat, Gusti Allah ngutus, yaiku ngutus para malaikat sing malaikat-malaikat iki kaya-kaya wajahipun menika mencorong kaya dene srengenge. Malaikat iki mencorong sangat kaya dene srengenge mencorong padange. Ma'ahum hanutuhu wa kafanuh. Sing para malaikat ki duweni apa? Duweni nggawa cendana, nggawa ni ules. Fayajlisuna maddabasori. Lajeng ten niku lenggah wonten ing sandingipun tiyang menika tiyang mukmin kala wau sak pendelenganipun mripat, berarti ketok gedhe sanget. Fa idza kharajat ruh sallallahu alaihi kullu malaikat. Nalika ruhipun tiyang mukmin kala wau sampun dipun cabut, sampun medal. Sallallahu alaihi kullu malakin bainas sama'i wal ard. Para malaikat sedaya malaikat ing antawisipun langit lan bumi niki dosa minyunaken rahmat dhateng tiyang mukmin kala wau. Tiyang-tiyang mukmin kala disuwunke rahmat dening para malaikat. Wa kullu malakin fis sama. Lan sedaya para malaikat sing wonten ing langit niki njaluke rahmat. Wa futikat abwaabu sama, pintu-pintu langit dipun buka. Pintu-pintu langit dipun bikak lebar-lebar. Falaisa min hababun ila yuhibu ayut khala biruhi. Mboten wonten pintu sing mboten seneng menawi dipun lebeti ruhipun tiyang mukmin kala wau. Dimanggake, dipersilahkan, dibuka lebar-lebar mergo seneng dilewati ruhe wong sing iman ning ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Fa idza su'ida biruhi qila ay rabbi abduka fulan. Nalika ruh menika sampun dipun unggahaken, dipun dawuhaken duh Gusti, menikalah kawula panjenengan ngabduka menika hamba panjenengan ingkang nanipun fulan. Fayaqulu irji'u fa'aruhu ma'adatullah. Yo, nek ngono kono balekno kono. Terus ngertekno apa sing wis tak janjike, sing tak janjike kono ngertekno. Yo iku minal karomah. Fa inni wa'atu sing ingsun Allah wis janjikaken saking karomah saking kemuliaan. Dan Al-Qur'an dipun dawaken minna khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha saking bumi. Nukhrijukum. Minna khalaqnakum nitahaken sapa ingsun ing sira kabeh.
Terus wa fi halan ing dalam bumi nu'idukum bali akan sapa ingsun ing sira kabeh wa min halan saking bumi nukhrijukum ngetokaken sapa ingsun ing sira kabeh tarotan ing dalam ambalan ukhra kang meneh. Dadi kita bahasa niki riyen saking Nabiullah Adam alaihi salam saking bumi dibangkitke ning alam dunya mangke dibangsuli bumi meneh mangke ditokke malih. Ditokke malih kita badhe gesang malih. Ning ana kalane gesang niki ana sing kepenak, ana sing ora kepenak. Ya kantun ngamal kula lan panjenengan sedaya kantun nderek dhateng para ngalim napa mboten. Nek kepengin slamet nggih niku wau nderek para ulama nek cara zaman sakniki mengikuti ulama. Lah wa innahu liyasmu khafqani alihim idza wallau mudbirin. Mayit utawa mukmin kala wau nalika sampun dipun kubur, kala wau sampun dipun jabut napa rohipun nalika sampun dipun kubur menika mirengaken dateng suaranipun suwantenipun sandalipun tlumpahipun tiang-tiang ingkang sami nderekaken wonten ing kuburan kala wau nalika sampun mungkur wangsul saking anggenipun mendem utawa ngubur tiang kala wau tiang mukmin kala wau mayit niku mireng mirengaken ledo sami kondur niki mireng nalika mudbirin nalika mungkur mireng hatta yuqala ya hadza ten niku lajeng didugani malaikat mayit niku dagani malaikat ditakoni dening malaikat man rabbuka sapa pangeranmu kula lan mesti sering menyar-nyari tahlil la ilaha illallah kenal tentu ora ana pangeran sing wajib disembah kejaba mung Gusti Allah sapa pangeranmu Allah pangeran kula Gusti Allah pangeran kula dipun jawab kanthi tegas wa madinuka apa agamamu agamiku mlo agami Islam wa man nabiyuka sapa nabimu sapa pangeranmu sapa nabimu lan apa agamamu ditakokke kalian malaikat kala wau lajeng teniku fayaqulu rabbi Allah Gus malaikat rabbi Allah pangeran kula Gusti Allah wa dinil Islam agami kula agami Islam wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabi kula nabi agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala lajeng dipun dawuhaken fayantahirani intiheran syadidan teniku dipun coba disentak kanthi ingkang keras wa ya akhiru fitnah itulah akhir daripada fitnah diuji tenan apa ora iki len jawab tentiku dipun tangleti kanthi ingkang keras akhiripun fitnah menika inggih menika pitakon ingkang salajenganipun fa idza qala dzalik nadamunatin angqad sadaqta wa ya makna qaulihi nalika ditakoni wis bener-bener wis iso lajeng wis ditakoni pancen bener sliramu sliramu bener le mung jawab wis bener sesuai kalian dawuhipun Allah yusabbitullahu alladzina amanu bil qaulis sabiti Gusti Allah netepaken marang wong-wong sing padha iman kanthi pengucap ingkang tetep pengucap ingkang boten mencla-mencri badhe menika sumayatihi atin wis malaikat sampun dikesah njuk ditekani malaikat napa tiyang ingkang hasanul waji wong sing bagus banget wajahipun tayyiburih ingkang wangi gandanipun hasanu siap pakaianipun bagus sangat tiange bagus wajahe bagus ambune wangi pakaiane sae fayaqulu absyir bi rahmatir rabbik wa jannatin fiha na'imun muqim mang bunga ada kabar gembira berbahagialah dengan rahmate pangeranmu lan swarga-swarga sing ning kono kenikmatanipun kanthi napa muqim fayaqulu wa anta fabasyyarakallahu bi khairin anta nyun sewu panjenengan menika sinten kok ganteng sangat wangi sangat kok panjenengan sae sangat panjenengan menika sinten dijawab ana amalukas sholih nyun sewu tuan kula menika nggih ngamal panjenengan ingkang soleh. Wallahi ma'alim tu ingkun tala sari'an ila ta'atil wa bati'an ngan maksiatillah fajiyaklahu khairan qala sumayunati munatin badu menikah lajeng dipun napa wonten pengundang-undang anif rasulah
Wis saiki lemekno. Lemek ana wong iki dileme ana min fursil jannah saka lemek-lemek swarga. Padha rung arep kala wae. Dadi dilemeki lemek swarga. Lemek swarga nggih sangat nikmat, sangat indah. Waftahulah bukakno kanggo wong iki mau. Wis iso jawab marang pitakone malaikat mungkar nakir. Wong iki mau ngibadah, wong sing iman bukakno pintu baban ilal jannah. Lawang swarga bukaan. Ketokno lajeng dipun bika akan fayuf rasulahu min jannah wiftahu lahu babun ilal jannah dilemei lemek swarga lan dibukake lawang lawang swarga fayaqulu Allahumma ajil qiyamah ya Allah tiyang kula lajeng donga ya Allah panjang cepetaken dan jumenenge dina kiamat hatta arjina ila ahli wa mali ke kula saged kumpul kalian keluarga-keluarga kula dateng bondo-bondo kula niku nek wong sing iman ning ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Mila iman menika ampun ngantos potol kita jaga ampun ngantos miyar miyur supaya tambah kantil tambah kuat tambah taate kita jaga lewat ngaji Allahumma amin. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan. Assalamualaika ya wali Allah. Al-Maghfurlah Simbah Kiai Junaid Sohibal Karamah Jinaka Zairin Wa'ala Maqamika Waqifin Auda'na Indaka Syahadata An La ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mamma wasi'an karami. Salamullahi warahmah alaikum ya waliyallah. Adainakum wazurnakum baqafna ya waliyallah. Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mamallah karami. Sa'idna idlaqainakum qasadna ya waliyallah. Tawassalna bikum lillah ajibu ya waliyallah. Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mamallah karami. Rajauna mimma zayakum litad'u ya waliyallah ila ar-Rahmani ma yuram ladaina ya waliyallah. Ya Rabbi
Mustafa balik maqasidana bilana mamalla ya wasi'al karami talabna wus'atal arzaq halalan ya waliyallah wa hajjal baydi fil haram miraran ya waliyallah Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma mamalla karami wa husnan fi ikhtitamina kiraman ya wali Allah asa nurullah asa nuhda bi qurbin ya wali Allah Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma mamalla karami wa sallallahu sallama ala muhammad ya wali allah wa hamdan lil muhaimini wa syukran ya wali allah Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma mamalla karami ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi ajma'in shaulillahi lahumul fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى حضرة سائر إخوان الأنبياء والمرسلين وأولي العزم من الرسل وإلى حضرة أربعة ملائكة المقربين وأربعة خلفاء الراشدين وأربعة أئمة الدين وأربعة سيدات النساء وأربعة الأقطاب المتركين الكون سيدي أحمد الرفاعي وأتباعي سيدي عبد القادر الجيلاني وأتباعي سيدي أحمد البدعي وأتباع السيد إبراهيم القرشي الدوسي وأتباعه رضي الله عنهم نسأل الله البركة والكرامة والمعونة والشفاعة والنصر والمدد في الدنيا والدنيا والآخرة ببركاتهم وكرماتهم وبحرمتهم شهود الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى حضرة جميع الأولياء الصالحين من جزيرة العربية الحضرة موت يمن إلى حضرة أولياء الله في بلدنا إندونيسيا وخصوصا إلى أولياء تسنغا وليسونغ السيد مولانا ملك إبراهيم بن بركة زين العالم الأزمت خان المشهور بسنان كرسيك والسيد أحمد رحمة الله بن إبراهيم زين الدين الأكبر السمرقندي الأزمت خان المشهور بسنان أمبل والسيد مخدوم إبراهيم بن أحمد رحمة الله العزمت خان المشهور بسنن بونان والسيد قاسم شريف الدين بن أحمد رحمة الله العزمت خان المشهور بسنن درجات والسيد محمد عين اليقين بن مولانا إسحاق العزمت خان المشهور بسنن قيري والسيد جعفر الصاد بن عثمان حاجي المز خان المشهور بسنن قدس والسيد عبد الشهيد بن أحمد ولوتكتا العزمت خان المشهور بسنن كاليجوغو والسيد عمر سعيد بن عبد الشهيد العزمت خان المشهور بسنن مريا وسيد شريف هدايت الله بن عبد الله عمدة الدين العزمت خان المشهور بسنن جنوب جدي نسأل الله البركة والكرامة والمعونة والشفاعة والنصر والمدد ببركاتهم وكرماتهم وبحرمتهم شهود الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
wa ila hadrati arwahi jami'atil qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa husna adil qubur maqbaro kang gotan baret bantul Jogja kata hati. Allahumma ighfir lakum marhamkum syaulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati arwahi para sepuh ini sepuh dusun kanggotan ingkang sampun ngrumiyini anggenipun sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan al-maghfurlah simbah Kiai Zarqani Abdillah, al-maghfurlah simbah Kiai Abdul Jalil, al-maghfurlah simbah Kiai Ja'far Shadiq bin Junad, al-maghfurlah simbah Kiai Mukhlasin, al-maghfurlah simbah Kiai Muhammad Qurin Junad, al-maghfurlah simbah Kiai Haji Waziruddin, al-maghfurlah simbah Kiai Muhibbin, al-maghfurlah simbah Kiai Muzammil, al-maghfurlah simbah Kiai Alimi. Syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati para leluhuripun para jamaah ziarah Jumat pagi ba'da subuh ingkang sampun rawuh saat menika wonten ing pundi kemawon panggonan. Allahumma ighfir lahum marhamhum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumaila hadrati para guru-guru kula lan bensaya para masyayikh-masyayikh kula lan bensaya panjenenganipun al-mahfulasi bagi Kiai Khudhari Tegalrejo Magelang, al-mahfulasi bagi Kiai Abdurrahman Khudhari Tegalrejo Magelang, al-mahfulasi bagi Ahmad Muhammad Tegalrejo Magelang, wa husn ila hadrati al-maghfulah sebagai Junaid bin Haji Ibrahim syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah ya Rabbi kandi barokan ziarah al-maghfulah sebagai Junaid mugi-mugi ingkang sami rawuh menika paringono sehat dohir batinipun panjenengan ingkang panjang barokah ingkang nembi sakit panjenengan angkat penyakitipun ya Allah ingkang nembi rubek panjenengan jembarakan manahipun ya Allah ingkang sampun lancar usahanipun tambah ono keberkahan kelancaranipun ya Allah ingkang tereng lancar mugi-mugi dipun lancaraken dipun paringi rezeki ingkang jembar engkang sakit kangge ziarah Mekah Madinah syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa yukafi'u mazid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karimi wa 'azimi sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana bi jami'il hajat wa tudhhiruna biha min jami'is sayyi'at tarfa'una biha 'indaka ad-darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khotayana kullaha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma taqabbal wa awsil misla sawabi ma qara'na min al-Qur'anil 'adzim wa ma halalna wa ma sabbana wa hamidna wa sallaina hadiyatan wa silatan wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilatan hadrati habibina syafiina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa masyayikhina wa murabbina wa sadidina wa qaribina ma'an istiqaina husan ila arwahi leluhur kula lan banyan sedaya aina makanu Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa ij'al qabrahum khufratan min khufarin niran bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma ridhongan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma tuf bi ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma tafaddal ala ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma astur ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma atin nafsi hudaha wa lima rishda wa taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha anta waliyya maulaha Allahumma inna nas'aluka min kulli khair sa'alaka minhu habibuka sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nasta'idu bika min kulli syar ista'adha bika minhu habibuka sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amin Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi waliyyi shahibi hadhil maqbarah inna natawassalu bika ila rabbika fi qadai hajatina hadhihi innaka ala kulli syai'in qadir wa bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten pengawasan Jumat pada subuh menika mugi-mugi wonten barokah manfaatipun lan mugi-mugi Jumat ingkang badhe dateng saged pepanggihan kanthi wilujeng kaula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.